Oke bro, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channelku Sahril Sabirin. Sekarang si Avesina lagi begadang bro ya. Dan saya jam 8:30. Oke teman, aku mulai mulai semangan. Karena aku tak sing buru mangan. Aku jeda makan iso mulai. Iya, tadi aku bareng upload bro ya. Tadi aku ngene lho ning awakku ditanggung jawab aku kan. Nek durung upload, durung mulai aku. Satu hari ada konten. Semangat. Alhamdulillah kita bener putus aku. Dan ini konten terbaru bro ya. Nah, dicek ya sih. Dicek. Wes kita tadi aku HP mangan soalnya mau ditawani mae. Jadi ini apa jenis akeh sego apa akeh lawar ning guri. Akeh lawar diteri karo Mbah Sis, Mbak Indah. Oke langsung aja aku tak makan. Oke man murah ya. Nah nih, tak ibu lho. Mau kapan mana ibu ibu? Gak. Harus kau udah aku nek warki boleh. Malah muntah sih ya tenan. Enak nih ya. Ya wis bro, saya tak imbo sih bakal ada progresku ya. Jadi aku pesan begadang mumpung Ave nih gini juga. Baturi Ave ceritanya ya. Begadang ngopo lele jam 9:30 Ya kok ki begadang iki sampai bengi ya, sampai bar iki. Jadi aku yo nggarap iki perusahaan ya. Nah iki. Oke. Nggarap iki. Tak langsung ngresik, tak ngorek pangananku. Oke. Nggih, Mak. Tak maem. Galing konten iki, Mak. Nggih. Ini tak kenal. Napa, Mak? Stop ini. Aduh. Nah, ya nak lagi mau makan gak penak dada nih. Jelas sesek ya. Jelas sesek ya. Iki lampu itu mau di, Pak? Nih gini. Wah. Ayo. Mas Aying ayo jajan soto mbek Mas Aying mau makan deh. Ben. Ronggone pora nasi. Nasi ini lali deh. Nasi ini Pak? Kilo le cek ora le. Nasi ya? Masih ya? Nggih, tasik. Mas Aying ki belum pulang kira jam 9 tak niki, Mak. jam 8:30 mani le. Nggih, wani to Mak, biasanya jam 12 mani. Kita sik wonten tanggungan niku. Oh, cek nek tanggungan ya. Mas Aying apa makan? Apa di apa? Mriki. Nika Mas Aying, nika. Lah iya. Nika lho gak apa-apa. Nah, salah semangat. Mas Aying dah. Mas Aying mbek iwak ta. Wae, Mak, niku, Mak. Iya, Mak. Saking pundi niki? Anu kuwi lho basis. Basis. Sakmono kae le. Andare. Ndang bonaris ngake. Nggih, sampun Mak niki Mak sampun. Ya Allah, Mas Aying. Aja isin-isin arek biasa kaya mak dhewe ora usah sungkan ngono. Aku ki malah seneng nek tak ewangi-wangi. Aku yo mbok ewangi, wis ngono ki matur nuwun le sam. Ora usah mikir marik-marik kowe. Nggih. Pokoknya nek kene butuh gawe silahkan. Iya le, jelas ae. Los pokoknya. Niki sampun lho. Lawe apa le? Iki ayam niki. Ayam tok le, kayak kudu kerupuk iki. Boten sampun, Nak. Kula mangane ngene iki, Mak. Nek nasi kali. Lawuh, sampun cukup niki. Ya, Mas Aying pasang peripat ya. Ayo sana ya Mas, ayo caplas. Yuk. Yuk, dhuwur omahe. Iki biasane karo Mas HP iki mame angil gen. Pripate nang kok. Wis ki. Tuk mereka lho jenenge mame tuh Budi. Aku tak ngeloni adike. Oh, nggih. Ya. Wis mak dhewe cerita-cerita kaya make biasa los. Ora usah bingung perkara konten. Teng, Pak. Teng jero. Oh, kali Mas Afe. Ya oke. Sumpah aku dedek Mak. Mas Afe jare dedek Mas. Oh Mas Afe wis ora kutra dedek ora apa. Dedek, Mak, niki, Kaya Mak. apa iki? Kapan nek kowe kameramen mlebu ya. Penak sampun malah Pak. Iya. Wih, matur suwun Mak nggih. Nah, nggih, dadah rapa. Ngeloni adike. Nggih. Oke Mas, dadah. Mbak. Sini. Ah. Wis bro, ngono kuwi yo. Mbek Mae dadi Mae ngono kuwi selalu membantu.
Mak iki. Mak piye? Ngerangkul ve yo. Mak iki lho. Mak iki ngerti nek cah-cah iki dosungkan. Dosungkan makane mak. Heeh. Kayak contohnya Zaki sing gawe konten ning Kosaki ngene. Yo. Mak iki marah-marah gambar, wih, rasa ngoten langsung dileboni. Langsung dileboni, Bro. Heeh, yo ngono iki mak. Soalnya bocah-bocah kan soalnya podo paham kondisine mak koyo piye. Terus dadine sungkan. Makanya, les rasa sungkan-sungkanan ngono, mak ngono. Hari ngono ki. Yo, dan aku mikirku yo nek wong sing gak seneng karo mak iku mungkin iri wong iku ngono lho, Bro. Iya. Sumpah anune apik mak niku. Yo ket biyen mula ket biyen ket omahe go ngene lho yo, ket omahe go ngene lho, Bro. Wis kekancan iki. Kancan Mbak Dimas mangan lho, mangane yo piye yo. Oh, sak duwene ditokno cara mrene kasarane ngono lah. Sak duwene ditokno. Pas nek san bareng ngono kuwi yo. San wis koyo anake dhewe biasa ngono yo. Kayak biyen zaman apa ya? Zaman dia video klip tok loh. Nah, ya video klip. Mas gaji kok YouTube apa kok YouTube ra enek, kok Instagram tok biyen ya. Jan nek dicari Dimas ngono. Anu, masa kancaku pedorene. Wah, Dimas ono. Mas lagi. Iya, saya ditokno. Ya, ilmunya pindang apa kae karo sayur apa sih? Enek pelas bareng. Yo, ambek sendok dadar lho. Iku enak banget. Jadi mau terima nggawe video klip dan iku gung ono duite cara ngono jaman biyen yo. Orang yang duit. Terus ngono kuwi, Bro. Tak karo mangan sik aku. Banyune ini, Vio. Nah, oke, Bro. Kita harus mencuci piring dulu. Ada. Iya nih. Ini guys. Kita guys. Udah. Tiba mangan dicuci, Bro. Piring. Ini panggon-panggonnya terus lampunya dipateni. Oke, wis. Yuk. Iki karek nyampe tok wis ngangkat. Nah, oke, jadi ini jam 10:30 Bro kan ya. Dan kita akan melihat progres AV ya. Oke. Kau pengen delok wedok, wis ngedit, lanjut ngedit. Pasti. Ben 5 menit ngene ya, delok AV ngene tok 5 menit ya. Tonton terus Bro ya. Ini tadi proses editing AV. Kita perangkatkan bro. Siapa AV ya? Ya kowe. Aku lagi siji Mas dan dibantu Mae Mang. Kita menunggu Bro ya. Kita malam bersama AV cara AV. Mas Dimas kan lagi teko Mas Dimas. Malam bersama mau. Aku malah gagal ngonten. Ya kayak gagal konten kayak. Dapurnya tutup. Itu lagi gagal konten guys, tersenyum. Wah, yo lapo lu wong cepu wong sing kene entuk orang konten. Lah ya aku lah siji kayak adu-adu kok cepu. Ada tuh ning cepu me opo. Oh, ngono kuwi lho. Nah, pasangannya peluntur yo. Wis abur dua. Pasangan masih. Ben, saya sebagai selanjutnya pada kata ya. Nah, mungkin nanti saya bertanya-tanya Bro, ngedit ini nganggo Premiere Pro gitu. Nah, tuh detailnya jelas adik Bro. Nah, jadi ya pertama-tama mengating Bro ya, memotong-motongnya gitu. Jadi bagian sing part-part sing penting karo gak ono dipilih sih di AV. Wes kok. Ayo. Lah ngedit kan jacat dirasa fokus ya, Bos. Ayo lanjut no kok iki cara mono tur nih studio nih super ya. Ora iso fokus ya. Kuwi ngecat ya. Jadi seminar persiapan iki lho Bro ya. Ki nek kerupuk teko Mas Dimas mau terus ki jeruk. Iki jeruk nandur dhewe. Jeruk nandur dhewe ning omah. Iki kopine aja lali. Nek kopine kok kebun dhewe ning omah. Ya, wis nah terus nove kok iki ben pemirsa kira proses editing dadi editing ini ki Bro. Engko dadi nek pertama mungkin kaget gitu. Gak serumit anu lah kan.
Dadi engko nek setengah jalan paling engko layar lagi tembok 5 Iya. ngono lho. Sing rumit iki Nah, ke Tiumsek lho. Tiumsek. Project Tiumsek ya. Tuh mas, lagi iki editingin apa? Nah, ki bro ya. Nah, ki mungkin mau kan lagi satu layer nah kalau sing gede rumit yo. Ini wis final seperti apa Final yo. Dadi nek color Ya, grading, ini. nek sound design dan lain-lain iki lho. Yes. Oh Iki iya, bahasane ngono ki lho. iki project Sinava. Nah, iki lho bro yo. Nah, ki layer ini semakin rumit, semakin akeh, semakin apa jenis? Dan iki digarap dalam waktu 3 sampai 5 jam. 5 jam yo. Kamu ono kinan. Nah, ini makanya iki yo. Biasanya komputernya sering alasan. Dadi komputer iki kinerjane abot bro nek layare kok tumbuk-tumbuk ngene lho, wandel ini lho. Ini nek pirang layar iki? 7 apa 8 yo? CD. Kok ngono. Nek mungkin nek layar audio enteng sih nek lagi layar ndur video layar ndur abot-abotan bro. Petlesan lagi gitu loh, nge-lag kabeh. Nah, iya iku. Ki ditanya apa ya? Nah, jadi si Fadil iki nambah layar lho, si cilik lho menil lho. Kita lho. Ya, iki si Fadil garapan si Ini Fadil. garapan Swadel iki dhuwur iki. Ya. Dan ngisar iku lagi color grading enggak adjustment kabeh kok dadi warnane ben iso nyatu kabeh lah. Oh, mbayani iki nambah 2 menit lho. Terus. Nek aku ngene gak barbar le medale ngono. Ya, ki 5 menit tapi agak 2 menit tok. Nah, mari ngene kuwi sik nek ana bro gawe sampule kok ning Photoshop iki mungkin nek tambah-tambahan visual effect lagi ning After Effects dan nek basic tetep ning Premiere Pro iku. Nah. Oh. Kau ulang lagi kabuter le. Yo. Enggak. Nah, iki mbak Premiere iki Premiere iki sing dienggo ning kene iki Pro CC 2020 ya. Dadi versi terbaru iki. Yo lumayan lengkap dulu iku. Kakak win. Krek-krekan. Ngekrek ya. Asli le. Asli ki Super original. berlangganan. Berlangganan karo Original. Adobe langsung ki. Langganan Adobe ngawur. Ngawur komplit ya nek Adobe Photoshop, Audition. Kan level nganggo bajakan iki. Ya gak coba bajakan bro ya, nganggo sing ori kudune. Nah, engko ki bakal di-cutting sing BAV dipotong-potongi kira-kira durasinya ya 30 menit sampai 40 menit iki lho. Standar durasinya iku. Ayo, Ayo apa ini aku Nanti cutting kok. ngecat ora iso. wis tak meneng ya. Dadi ki tak meneng ya. Delok proses adut ngafe. Anjing kan dari. Ayo. Ayo sama dia sini. Ini ora garap mong, ini gambar mong ini sini. Nanti itu apa lagi nulis ibu dia nih, terus yang itu ya untuk kita proyek itu berjalan itu, ya tak betul-betul bang, tak lakukan. Nah, dadi ngono bro ya prosesnya ya. Ngecat. Yo, Kak. Oh, alah. Ada lagi ciplek, nggak begitu. Nah, udah kena berproses ya. Jadi ini ki, kok ini dikating, disambung-sambung tak baleni mana ki? Sambung-sambung lagi di kayak lucu-lucune kan, kayak di efek BAV kok ki. Di tambah-tambah nosek lah kan, footage lah, kayak footage ini nanti kayak footage. Semua malik gitu. Cak, tayo, dasar. Murah aja nih. Bahaya nih loh, jadi buat tumpuk malah apik flyer. Apa neneh? Yo garap gue edit gue. Gak, apik editanmu cepet. Kalau komen bro yo, kita di cerita ya. Bingung yo ngedit buat cat-cat gini. Gak tak menengin no. Aku soalnya kudu konsentrasi iki kata-kata di sing kudu dikat. Soalnya cacai kemproh kan ngomong. Bahaya nih, akhirnya nanti kan film mati kerumu. Ya ini gitu. Udah mas. Itu 17-an era. Nah, kayak neng sisi kono kayak nek Mas Dimas ya. Lagi nge-game, Bro. Dadi nek AV-ne pegel nek langsung PS-an kene mainnya GTA AV. Dasaran. Dasar. Orang masa umur apa yang begini-gini gak tahu. Gak tau nyekel PS gak tau ya. Las. Ndak paling ra iso wonge. Paling bisa dia mainnya. Ya bukan lah iso orang level bos PS loro. Wus, kilo sesuk ditekono PS 3. Hah? Orang? Ya. Gak paling tenan paling apik PS loro Mas ya. Udah PS loro aku barenge PS loro, Bro. Pas dulu dia iso. Berapa menit mas aja? 5 menit. 5 menit. Oh, isa berjalan terus gitu dia iki ya nek kene. Sore. Kalau ada di minggu. Iya, iya. Mas, Piye? ada apa lo? Vlog. Lah aku
Aku mulai dadi ngene iki, Bro. Tak doyo bacaanku ya. Aku mulai ngene iki tok lho. Kataan cekak, terus jaketan wis. Outfitnya itu dono. Ya outfit of the day ini iki, Bro ya. Nah, iki sing mulai Kapan pernah kerja atau pendek? Ini kira penak lho, mergawene gajine UMR. Sagamane iki. Ya to ra. Oh itu lho, nek pegel ae penak ngene kok. Kapan dah yo? Asenan lho, asene iki enggak pernah mati lho ya. Kamu limo. Lambune limo. Karo ndok kantor tim super bro ya. Nah, mungkin nek sing bercita-cita dari anggota tim super yo. Ya mungkin yo monggo ngono lho. Soalnya iki soal kok Rans Entertainment iki. Tapi ora cuma tuh yo. Sih lo. Kisah iki paling menang sih konten gue ini kan jadi konten ini gue. Yes, ayo dilanjut. Apa ya? Ini pasti aku. Tidak aja, beda-beda. Piye? Mau bahasa itu masih ini. Coba sering nah. Di sini JPV, bahasa sering VB. Ayo ngipi aku. Mas pitung. Ya asli lho. Piye? Orangnya konsentrasi ya, ini kayak nyacat terus aja. Hari kita mulai V. Waktumu iki termakan gini 7 menit tok lagian. Berapa menit ya waktu lho? Arah kurang 10 menit tok. Pengaruh mental ya. Loh, mati ying. Balen, mati. Emang kepencet mati berarti? Ini keluar V yo. Udah mau kerja nih tuh V. Nah. Ini untuk menghormati Afi bro yo. Sing akeh kok nek kok urung kok. Gak usah coba. Ora iso neh. Iling sik. Tak doi. Ki mangkene bareng mangan cendel apa cendel pedes ki lho. Ya ora apa-apa le. Yo jo sesuk ra ngisi ku piye wedangen sletku. Ngawur iki. Ora apa le. Pedes tenan ki mung cendele ki mung pedes brosan bro. Petengku sak anget tenan modele. Kayak gelem wis nang mbahku, maksa masa aku iki. Nah ini andalan mbam. Rasanya piye kok maghrib iki kok. Rasane overall iku pedes banget, Bro. Wes. Terus makanya dijak anu to, betoran to. Ya, aku ya. Tunggu kontennya. Ya. Jadi sesuk bakal sok band, mamaku bakal tajak bentoran, Bro ya. Gak sesuk lah. Tak golek bentore sik nenek kok tajak keliling Bisa. ning desa ngono. Mas apa ya kayak yo kapan jeneng peraturannya. Kurang bocah bentor wah kelikit banget lho, Ve. Masuk angin le. Soalnya tadi kurang sapi gitu. Wis ya. Yo wes. Tapi sak menit ya gitu. Ya Allah, kira mas apa tadi lele. Wis bro tak persiapan prepare mulai sik ya. Siapa pengen ngedit ben esuk iso upload. Wis ya. Kok ngajak neh ae cah. Wes. Oke, rek sekejap teh le. Mas. Nah, ndak pemirsa niki yuk. Terus Mas lanjut, Mas. Aku pengen edit. Konten Facebook le. Siapa pengen edit bro ya? Wes, mungkin kau tak lanjut mana yang pas nang omah ae aku. Lho, maksa neh to. Yo wes dilenggas. Nah, ning kene. Ini sama ini cerame Mas yo. Yo jene wong, jene wong. Wes tak paksa pateni lho. Lho, kok modele aja Mas. Alah. Apa terdiam? Wes tak pateni wes. Wes bro, kau lanjut mana? Oke bro, kita lanjut pulang. Berarti aku oleh di Bukis. Berarti oleh ke kontennya Mak Damis Mawi. Jadi begini, Fe, tak mulai ya? Udah mulai. Iya. Oh, saya mulai teman lain. Aku mulai Mas Jim. Iya. Ada ya. Cepet-cepet satu saya sing alun-alun. Iya. Terus pas itu juga nih ngono. Ben 30 detik. Simple aja, saya tak tahu. Ya. Fe, mulai saya ya? Mulai. Iya. Alah, aku seperang saya Mas Jim ya. Iya, tadi lo Mas ya. Yo, makasih banget loh. Salam dua omah. Itu udah lagu kakak sama truk dulu. Kata tak juru joknya Mas Jim? Tak ada Mas. Walah, aku sini biasa. Oke. Mas bro, tak lanjut pulang soal. Yuk. Nah, oke bro, jadi aku sempet lali mau karena penutupannya soalnya ngantuk banget aku dan ini teko Mas setengah rolas bro. Kamu mak isek melek mak. Oh, piye bukesnya nak?
Ya wes bro, mungkin juga sama bro konten hari ini. Jadi kok mau ibu terus no konten yang namanya Mas Dimas. Wes mungkin juga cuma no konten hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditunggu konten-konten berikutnya. Aku semua mantap banget nih. Sampai lali penutupan.